Nah, ini penambakannya. Nah, kali ini kita akan mencari sego goreng yang katanya sak piring mek 4.000 rupiah. Nah, iki nggone nek jero. Inilah nasi goreng cuma 4.000. Pundi, Pak? Ini. Wow. Berdua. Oh, ternyata di dalamnya rame. Nah. Amit. Ya. 4.000 rupiah. 4.000, Mas. Wah, jenengan untung napa, Bu? Iya, ngeten iki ah, kedik-kedik. Lancar. Men bangun iki, buka jenengan, Bu. 10 taun. Weh. Bu sinten, Bu, asmane, Bu? Lasmiati. Bu Lasmiati, iki desa pundi, Om? Dukuh Nggilis Desa Sugiarjo. Oh, Nggilis, Lur. Sugiarjo. Astagfirullahaladzim. Tapi gune rada jero, Lur. Nggih. Iki sing tukang mangan, weh lah. Cerotong. Selain sego goreng napa, Bu? Wonten mie ayame. Pinten mie ayame? Mek 5.000 rupiah mie ayame lur. Wah, rapaket ya. Kula damel kiriyen, Bu. Liyane ben kari lah. Es teh, Pak ya. Kula. Nah, selain ada nasi goreng, mie ayam, ada juga mie gorengan. Oke. Beras larang loh, Dik. Komen 4.000 jenengan. Untung buat nonton iki, Dik. Nggih, alhamdulillah. Ora untung ora ndapat. Sidik-sidik sing penting lancar. Pasti di Paris Joko Tarang. Nggih, kok nang jenengan. Yo wis dereng nyabang iki. Nggih. Iya, Mas. Karo iki ya. Napa Mas Joko cenut? Nah, ini penambakannya. Bismillah. Kok bawa iki, Pak? Ini aku. Kok bawang iki, Bu? Ana brambang goreng ya. Duke ya oke. Nah. Kupang. Sak minta cek, Mbak, minta ceker ya. Nggih, pinten? Apa aja? Apa kemawon? Nggih. Cekere mbok ora, Mbak? Mbok ora iki. Mboke pol. Nggih. Masih rentani ya, Mas. Ibu kasih berapa? 4.000. Masih gue kurang. Nah, kita iya, di plastik nanti. Gue kurang.